Iki mau ngendel-ngendelke. Aku kudu kendelan. Pikirku dipethuk jebulane ora. Ora. Berarti mangkat dhewe ngono. Oh, los. Ngampiri apa Mas Juni kok Mas Juni iki pengibote jebulane malah lagi lu kok kerombong ayo mau bablas. Lah iya, aku bisa kok. Monggo ya. Cik. Cik. Lintange panjarino melu sedo ngewak ngeteti yen sapa senjawos katon teko esamuna di ati terima kasih. Kunjung karo Mbak. Yo ora. Kaya berdua Pak Marji, aku dan sendiri. ora biasane ning mburi kok ngono. Kok Bali golek barengan sapa? Nggih. Goleke Mas Juni. Wah, iki. Lintange jenrino melu sedo. Yo
yuk.